Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anu Pak Satrio dan tim mriki peti-peti tadi mirip sungkem kapenggalihipun anu Pangeran Tekik asal pertama saking Bupati Surabaya. Nalika Mataram dipun asta pemerintahan Mataram dipun asta Sinuwun Sultan Agung, Pangeran Tekik menika panglimane perang Kanjeng Sinuwun Sultan Agung Ngayogyakarta. Lah jaman rumiyin merangi wonten Jawa Timur ingkang bantu menika Gusti Pangeran Tekik. Salajengipun Pangeran Tekik dijodohaken kalih Rai Dalem Sinuwun Sultan Agung Prabu Andakasusuma ing Pandansari. Ing Pandansari menika rayinipun Sinuwun Sultan Agung. Nah, sesarengan kilanipun menika Pangeran Lamongan menika ya saking Lamongan Jawa Timur nggih. Ingkang kilen menika Kanjeng Gusti Rarayu utawa Kanjeng Ratu Amangkurat Agung. Menika riyen cengkerane Kanjeng Amangkurat Agung. Wis menika sampun secepetane Kanjeng Sinuwun Sultan Agung menapa Amangkurat Agung. Ingkang putra alit menika Kanjeng Pangeran Timur menika. Nggih. Ingkang wetan piyambak menika Kanjeng Ratu Lembah. Nggih. Jayakrana sing pendhek menika Jayakrana anu napa Temenggung Rangga Prawadirja. Temenggung Rangga Prawadirja menika saking Madiun. Timur niku mantu api kedua saking Madiun. Ya nika nek niki ngene carane Rarayi Kanjeng Ratu Amangkurat Agung utawi Kanjeng Rarayi nggih menika.